Kopi sing legi biyen rasane pait, mangut lele sing biyen rasane kaya tempe. Saiki wis enak rasane sak kahanane, wingi dikon sabar saiki wis iso lancar. Cintaku saiki wis ra nesu-nesu, kabeh panjalukmu tak usahake sayangku. Tungano aku tetep jembar rezekiku, ben iso nyukupi kabeh panyuwunmu. Bahagia terus karo aku, ojo bosen ngancani susah lan senengku. Ibarat koyo ambulan aku wis siap kol tenan, siaga 24 jam. Sehat terus nggo kowe sayangku, bahagiamu kuwi bukti katresnanku. Mergo tresnoku karo kowe ora ana liyane, ning atiku kowe ya ora ana gantine. Cintaku saiki wis ra nesu-nesu, kabeh panjalukmu tak usahake sayangku. Tungano aku tetep jembar rezekiku, ben iso nyukupi kabeh panyuwunmu. Bahagia terus karo aku, ojo bosen ngancani susah lan senangku. Ibarat koyo ambulan aku wis siap kol tenan, siaga 24 jam. Sehat terus nggo kowe sayangku, bahagiamu kuwi bukti katresnanku. Mergo tresnoku karo kowe ora ana liyane, ning atiku kowe ya ora ana gantine. Bahagia terus karo aku, ojo bosen ngancani susah lan senengku. Ibarat koyo ambulan aku wis siap kol tenan, siaga 24 jam. Sehat terus nggo kowe sayangku, bahagiamu kuwi bukti katresnanku. Mergo tresnoku karo kowe ora ana liyane, ning atiku kowe ya ora ana gantine. Ning atiku kowe ora ana gantine. Lah iya, kowe kan jagani anak malah turu. Iki lho paketmu wis teko. Paket. Lah iya iki sing tak tunggu-tunggu. Abon bulung tugu Malang. Lah iki jan iki anak rasane ngene. Sapi pedas. Iki yang pedas. Ini paketnya, Juk. Ini pedes tapi. Oh, ini namanya sapi super. Ini enggak pedas ini, Juk. Mau kamu? Iya, oke. Terus ini ada ayam pedas lah, yaitu abon bulung tugu Malang. Oke, kita makan dulu ya. Sampai kukus tugu Malang. Malang, tugu Malang. Bukan apa nih, Mama cobain. Wah, enak banget. Kamu suka?